Ing jaman biyen enek ning dusun Tambak Oso Desa Gedangan Kabupaten Sidoarjo Jawa Timur enten keluarga kang nyukupi yaiku Sarip lan tuane. Bapake pengusaha tambak kang kondang. Nanging pas bapak sedo pakdene jikok kabeh tambak iku lan ora disisake sithik. Saiki Sarip lan Simbo urip saeneke. Amarga tambak ditinggale, bapak wis dijaluk marang pakdene. Lurah Gedangan loro tetara Walanda teka ning omahe Sarip. Mergo arep nagih pajak tambak duwene bapak. Nanging ibu njabe nagih pajak tambak ten adine bapak pakde. Ibu diajar karo tetara Walanda. Sarip sing delok ratimu amarga ibu diajar tentara Walanda. Sarip mateni lurah Gedangan lan sijine tentara Walanda. Tentara sijine kabur ning panggon adoh. Lurah Gedangan lan si tentarane sijine mati bareng. Yah. Yah. Sarip teka ning pakdene arep njaluk tambak tinggalane bapak. Nanging pakde ora mene tambak iku. Akhire Sarip lan pakde padu. Nanging pakdene Sarip kalah ngono wae. Pakdene Sarip menyang ing Paidi. Paidi, aku nyuwun tulung patenono sing jenenge Sarip tak bayar piro wae. Yen bayarane pas aku gelem. Yo Paidi, kowe pendekar kang kondang saking desa Kulon Kali Sedati. Kudune iso mateni Sarip ning desa Tambak Oso kae. Yo bakal tak pateni Sarip Tambak Oso kae. Paidi lan Sarip padha ning tengah alas. Paidi nglawan Sarip. Nanging Paidi arep kalah nglawan Sarip. Jebule Paidi gawa gaman yaiku jagal. Mergo Paidi kerja dadi gaman. Iya. Cia. Mati wis Sarip. Cia. Ya. Cia. Paidi menang lan Sarip mati. Paidi arep buak mayat Sarip ana ing kali. Mboke Sarip ning kali arep ngumbah-ngumbah klambi. Ketemu mayete Sarip, Simbok kaget, nanging Simbok ora nangis. Simbok gur ngucap, "Le tangi le rumayae kowe mati le." Sarip tangi, "Lho, mbok kahuso ning kene bae critane, mbok. Terus kowe iso turu ning kali." "Wis Sarip, kowe saiki mlayu sing adoh saka desa Tambak Oso kene." "Inggih, mbok." Sarip mlayu ning panggon liya. Nanging Sarip seneng nyolong barang ana ing omahe Walanda. Sarip dadi buronan para wong Walanda. Neng Sarip ngekei para bondo rapokan ning para kawula cilik sing butuhake. Mergo Sarip ra gelem ngrasake bandane dhewe. Nanging para wong Walanda ora tenggal meneng. Para wong Walanda nyewa akeh pendekar saka ngendi wae. "Wahai pendekar Nusantara, kau di sini untuk memenuhi permintaanku. Ku perintahkan semua pendekar-pendekar Nusantara untuk membunuh Sarip Tambak Oso. Bawalah Sarip Tambak Oso mati atau hidup. Nanti akan kubayar berapapun yang kalian inginkan. Bagaimana? Kalian mau apa tidak?" Para pendekar bingung mergo Sarip Tambak Oso kuwi sakti mandraguna. Para pendekar gelem marang perintah wong Walanda. "Iya, kula lan para pendekar mau menuruti perintah Tuan." Akhirnya para pendekar maju nglawan Sarip Tambak Oso. Kabeh pendekar nglawan si Sarip Tambak Oso. Cia. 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 Wah. Cia. Ayo mlayu naik dhewe. Waduh. Cia. Nanging ora enek sing iso mateni Sarip Tambak Oso. Sarip ketemu karo Paidi. Sarip lan Paidi padha ning tengah lapangan. Paidi langsung nyerang Sarip. Cia. Ayo Paidi. Cia. Wah, setu yo. Jatuh yo. Ya. Rasakno. Jatuh yo. Aduh. Nanging Paidi sok dipateni karo Sarip. Terus para wong Walanda menyang Pakdine Sarip arep takok kemane Sarip. Pakde cerita ing jaman ben Pakde tahu sak perguruan karo bapak Sarip. Bapak Sarip topo ning guwa. Terus pas mulai bapak Sarip gawe tanah abang bar topo. Tanah abang kuwi dibagi loro dipangan dening Sarip karo ibuke. Bar tanah abang kuwi dipangan si Sarip ora iso dipateni najan to dipateni bola-bali. Si Sarip bisa dipateni yen ibune dipateni dhisik bar kuwi si Sarip. Ujar si Pakde. Para wong Walanda duweni ide kanggo mateni si Sarip. Neng omahe Sarip, mboke Sarip dikepung para wong Walanda. Nanging si Sarip ora ana ning kono. Salah siji wong Walanda nembak mboke Sarip nganti mati. Mboke Sarip mati ditembak para wong Walanda. Ning
panggono Sarip bisa kecekel karo para wong Walanda karo pakdene. Mergo rahasia digayane Sarip kebongkar dening pakdene. Dinggo mestikke yen Sarip mati tenan. Para wong Walanda nyemplungke si Sarip ana ing Hai anak-anakku, simpan segala yang kau tahu. Jangan ceritakan derita dan sakitku kepada rakyat. Biarkan aku menjadi korban, asal Indonesia tetap bersatu. Ini aku lakukan demi kesatuan, persatuan, keutuhan dan kejayaan bangsa. Jadikan deritaku ini sebagai saksi bahwa kekuasaan seorang presiden sekalipun ada batasnya. Karena kekuatan yang langsung hanyalah kekuatan rakyat. Dan di atas segala-galanya adalah kekuasaan Tuhan yang Maha Esa. Merdeka!